bergegek ugek sadulita duli nala karing Petruk Bagong saksuwene padha pating jligut bareng bapake teka padha lumayu anggendring resik kaya disaponi duli nala garing kuwi rene duli bocah iki lagi apa diundang bola-bali aja meneh teka ngetok wae kok ora tak tujune karmane mbok menawa gelem teka mrene kang wis-wis yen tak tembangke kagok ketanon bocah-bocah mau tumuli padha teka do yana hanembang dewa tirta mantahe hamungu nendra babu do yana prataruna iki kepeksa durung teka kaya dewuh apa coba pisan maneh do yana hanembang cangkah puri mas jingga saupama babu do yana tanpa mundur berkekek gudeg aku iki sebut aku dhewe nganti lali berkekek gudeg wong ugek kok kleru gudeg ora berkekek ugek dilatono iki kepiye sak julita nganti ora ngerti tegese duli nala gareng kuwi mrene ana perlu duli yomo aku tak sowan mrono nanging kepengin menggali mutiara terpendam kaya ngapa mogake aku kepengin krungu sesendonan gathik glinding mo larase slendra patete Manyurama ya le tak turuti penjalukmu duli kage duli ndang rene gombal suwene ra jamak bocah kon rene kok usil wae ora teka-teka ora
pita kangku cakepane kabeh bangsa manuk ya mo. Manuk emprit. Manukku barang sajake nggo cakepan. Marpa aku ngingu manuk tilang mbok menawa engko melu di kocap ana kono. Manuk tilang aku duwe, manuk mento duwe. Tembung manuk nggegerke wong sak desa. Wong aku yo ndi manuk tenan kok. Lho. Manuk betet diet. Wah, iki betete entuk kehormatan. Manuk cucuk landhep. Cruwet diet.
blekok barang rono. Iwake ra enake ndoke rada amis. Ning iso iki nekat. Mrene kok ora karo si Petrukmu lunga yang ndi? Wah, kuwi sing jeneng bocah ugungan salah dicik ya Petruk kae. Kisih cilik leh mulang muruk marang anakmu piye bareng gedhe salah kedadian. Dadi menungso kang mursal keladuk mbedukal. Tak-takane kasar budine candala senengane gawe kuwiranganing sedulur demen milik marang barang ing liyan. Wah, sayane aku tenan. Bantala tangkep ngakoso srik ora ilang. Tenan. Sepele ning dadi gawe. Perkara apa, ha? Mula ya midhangetno dhisik. Wong iki sapa wong ora kepengin nyeneng-nyenengke bojo. Lho, tenan. Mulya sangsaring uripku ora pengen bebarengan karo bojo. Tak rewangi gemrobyos nyambut gawe lara-lara mangkat ya goleke bojo karo anak. Sikil tak nggo sirah tak nggo sikil pasane ya goleke karo bojo. Ya kala mangsane bojo ki ya kudu kena pisah waten padha netepi wajib. Ngono. Bojoku kuwi wah rewelane wis ora eneng. Sugih nesu ya ora kaya bojoku. Senenge rewel ora kaya bojoku. Leteng celkuthik nalare iki ya ora kaya mantumu. Yang Sari iki. Biyen bocah ngendi Tuli? Ora, kowe ngerti? Ambak kuwi mantumu biyen cah ngendi? Kowe ngerti tak ngene lho nek kowe ngerti. Lah ya biyen bocah kuwi putrane sapa wae sekae nek mung nglamak kowe ndek bojo kae iki jeneng ora jomplang. Malah kepara aku sing kalah dhuwur derajate. Menang aku sifat lanang ning tumraping silsilah kang sarta derajat. Aku iki sak ngisore upama trap ngono patang trap agetu beng aku. Marko aku ki mung anak kere. Bocah iki ora tata. Kowe iki anakku. Ayo kowe iki kere dudu ayo wis ngono kuwi lek mung bengok kowe. Bibite iki wong cah keli tak temu. Ora. Cah keli temangsang tak temu tak pek bojo. Mulai saka sangkan-sangkan bojoku kuwi ngrangkul tanganku tetap. Wah, iki mesti ada apa-apa. Terus aku ya kulino dingonokke wong ning kok ya tuman kaya saka ndablek kuwi. Anggere ngrangkul mesti arep keneng-kenengan awakku ning kok ya mesa tak tekati ora. Penyakit apa kang sumandha awakku. Oh, Yang Sari. Saat maternyoh jroning atiku barang linangkul dening garwaku. Tanganku ki wae candak, sak tasku dicekel salahke meja. Nyepaki pengunjukan pangabekti kula ka Mas. Ya ya nduk wong ayu Yang Sari. Sapa meneh duwe bojo ayu kejobamu pun kakang nyawang kowe tanpa beda kaya nyawang jantungku. Mula sira ayu rewel. Ndak nyendhakake umuring tias pun kakang. Mboten Kamas monggo pun nunjuk. Buka. Wis jang kothong ra ning apa-apane gelas tok iki. Sing diombe apa, Nduk? Nggih nek purun kula tiduke ya sumur mbok tok nggo raup bae aku malah ngono kok. Ngrangkul tanganku cek karo mesam-mesem aku jenenge wis diesem anakmu iki rumangsaku ki swarga tundasa kuwi gawang-gawang. Mesem pisanan mak celekut biuh. Umurku kuwi tambah nyelawe taun. Meneng apa Nduk Yang Sari. Ya wong pancen jeneng. Inggih Kamas reh ning menika ngajengaken Riyadi.
Mbok inggih Kamas kepareng tumut-tumut obyekipun jaman sakmenika. Mula mbok iya, aku ngono. Kuwi minta apa Yayi? Margati kang ana tambu ana kang ora ana takokno. Yen bisa tak sembadani, yen ora bisa ora ketang tak rewangi colong jupuk aku ya kandha ngono. Nyembadani bojo ameng-ameng nyawa. Wong kuwi guru upama kok. Mas, ngono wah karo aku jan. Ngajadine, Mas. Apa sih aku ngono. Wah, bojoku kuwi wis to. Wong wadon sing wanas nyang serandal liyane bojoku rene. Aku rak di serandal siji remuk didak bojoku. Ati-ati kok aja meneh kok serandal ku wong sepatu roda didak bojoku sumyur kok. Wah ning biraine kae nak mung bojone wong donya ngungkuli bojoku ora eneng tenan. Aku ki apa tau to jenak jagongan. Jagongan 2 menit semparet mlebu kamar ngilo. Kuburan rampung jengkatan melerak-melerok metu meneh jagongan. Tak sarembukan butuh rong diwangsuli tinggal mlebu ngilo meneh. Angilunga karo aku ki apese wae pengilon 4 kok mah. Tenan. Salah mburi siji, ngarep siji, nggo kalung siji, cangking siji. Bojomu ki waras, waras sik ra. Ora waras kanggo sayahene no biraine. Wah. Pupur ki larang. Dek mbeni mak telepok apa nduk pupur. Waneng pupur kok kandele sak driji ya. Wah, dadi ora lemu ketok rada lemu sanga kandeling pupur. Kula nyuwun Mas. Ya apa nduk? Cemonten. Apa ya? Aku durung tau krungu tembung kaya ngono ki lho. Mula ya kulino sing maca bau sastra. Cemonten. Apa kuwi? Iya, sambungan rambut kuwi lho. Cemara. Ya kuwi yen ra basa ya cemonten. Bener bojoku wae wani nyalahke mantumu lho, Mo. Tenan lho, Mo. Cilik driji gedhe gulu totane. Tak rewange go cali suta mungsuh kowe aku. Tenan. Tenan ilang-ilangan bapak siji aku. Jeneng kowe nyaruwe bojoku kelas tak lakoni. Tenan kok. Aku ora wani ngrasani bojomu ora wani. Coba ngrasani ora dipripeni. Bojoku nek jeneng nuju nenung, jeneng nuju 8 9 kabeh dicake kok. Tenan. Yo, tak tukokke nduk nek mung cemara ora-orane kabotan. Iki rene ning duwite mertanggung. Dinggo tuku semara cukup apa saiki kucir kowe piye to nggo semara. Aku trimo gundul waton kowe gelungan Yayi aku. Wong wedok ora tata. Lho kowe ngrasani mantumu kowe. Utunge ngigok pecahing dada tugeling gulu mboya dadi apa? Ning waton bojoku seneng atine kok dadi ngrasani mantumu kaya yen ora kowe duwe rasa dhewe nyang mantumu. Amboyo disambra tumpeng. Aku iki mung karek ngesti memanising pati. Ha iya. Manising pati apa? Kowe ana gek ngisore kae ngopo? Ora. Aku iki tilik putuku sirku. Putumu apa? Aku ora ndek anak. Ayo putune tanggamu. Padumu genana rasa aku tau ketemu layang sing nyanggonku kok. Aneng tulisane Semar. Layang apa? Layang Gaden Sarung. Ayo wis selak kowe. Bojomu wong ora. Lho aja ngras. Lho, Mo. Kowe lah dalak gigit lho, Mo. Aja ngrasani karo bojo.
Wis aja samar semparet aku lunga. Ya cukup. Dik 2000 nggo tuku cemara. Kaya ngarepe Riyadiar persil karo bojo. Kandalan Petuk Petruk nyandikan Arono, kuwi jane didedes wis ora bares. Ngopo? Wis tak ditakon butuhku. Kuwi personku ditakon aku. Ayo ning aku wis dulurmu ki wenang no takon. Bayar nyang ndi? Goleke butuhe Mbak Yumu wis bares. Lho, Mbak Yumu kuwi peranganing badan, kekurangane mung gumantung ana rambut. Rambuté Mbak Yumu kuwi udakara sak driji dawane. Mula kuwi jeneng ora gelungan mungkil iki. Wah, gregeten ya lho. Poklak kok tak leboke gedang tak untal sak gedange. Menyawang ora mentala. Putih apa? Cemara aku lho. Wis ngene Kang. Rening nyatane kabeh iki tarung sedulur aja nganti aku kuwi nglarangke kowe tuku nang pasar saiki apese 4.000. Cemarane adimu e gentenono, pecuk ngono. Ayo apik to kuwi atine. Lah mula. Mapira truk 2.000 wae lapas ditu lak ngono to. Buntel, putih buntele. Mari apa? Juang kok. Mari kita pondong nyemot tak go mulih. Buka ireng semu biru. Waduh, ayo cemarane wong ayu biyen-biyen iki kok. Nah, cemarane wong ayu bisa go cemara peri iki. Ireng kok semu biru apa ning ngono. Mau rambut ki apike ireng keladuk ijo kuwi kok ireng keladuk biru. Bisa go ki cemarane wong medel batin iki. Ora wani klair ayo. Kok mulih, wah bojoku bungae tanpa upama. Nyembah sesedokan karo aku. Aduh kamas pundan jimat kula. Tribawana iki namung paduka ingkang pantes kula anggap sang guru laki kula. Wo iya Nini, Nimas. Yen ngono wis dina dawet saka kesaning dewa yen to pun Kakang kudu dhaup lan siadi. Kowe karo bojomu, oh lha aku nek ijen iki tak nggunakake basa Kawi karo bojoku. Martapeng pucuke ngukir barang niku. Kabeh tak srambahi manuk semeng jroning griya. Manuk semeng jroning kolah, ora tau muni mlebu mah. Kurang Kawi, kurang remit. Takoni bojoku nyandi Mas. Kamu ndi Mas? Arep manuk semeng, Nduk. Kamu di manuk semeng jroning kolah lho. Nyirami sarira. Muni adus ngono tak anggap janggal kok nyirami sarira. Saka kolah, kamu Mas mijil saka jroning kolah. Bangsa Kawi aku. Yang njaba Dede Sedela. Dan apa Mas siram Bathara Surya. Apa kuwi? Dede iki siram Bathara Surya. Sempat mlebu omah takoni meneh. Teng pundi Mas? Manuk semeng jroning longan. Lho. Marga aku nyimpen penganggo yang serungan. Dandan rampung, sampun rampung Mas. Wis paripurna aku yo ngono kok. Bangsa basa luhur kok. Yen ngono hayu swaleng driya. Ayo mumpung ana dina prayoga dacaran pun Kakang lumaksana lho. Ya arep tembung Kawi trape ra genah iki apa ya penak. Lho rak ya tumrap kowe wong sing wuta Kawi. Wah. Lah wong gerang kek pawitamu ki apa mama? Mung sumbar-sumbaran tadiah kok. Rong wakul dijen. Tembung lumaksana kok ora ngerti kok. Yen mlaku rindik, urung lumaksana ramban. Onden. Mlaku rikat lumaksana sifat kuping. Rampung dandan bojoku tak liling kombone kok ngarep. Wah, apa ning gelungan kok tekan dhuwur bokong lho. Gawane tarane apa bojoku kuwi kalung roda. Aku jebul sok konde iki 8 mo. Kaya senjata cakra ae lho. Weh. Sanjang wong wedi nyedak ke taman Cakra Paswara. Dening bojoku lebur tanpa dadi saka akeh sok konde.
kuning trutel ireng. Mas ora tak brom digremeti tuma kok. Dening lumaksana ana riris harda tiba saka langit. Iki apa ora? Ora takono, wong tuwa ora gelem takon Batut Bodho kowe. Aku ngragati nyekolahke kowe iku ora baen-baen mo. Cah yar kewalik cengele ora. Wong grang Undamana ora suka. Nah iya mana suka, Undamana suka, Sukawati. Pati Yemkok. Gon-gon ning wong jenenge Yemkok. Wong gedhe dhuwur, suarane gedhe. Yang diem jeng tempeken. Wong wedok mangko kuwi. Rampung nggone perjantan lumaksana. Wah, yang dalan. Wong yang nglur-selur pinggir dalan ngrintip do nyawang laku karo bojoku. Bojoku ndalak jinjing lakune, lakuku nyastrakara. Lho. Kosek riris harda mong apa? Aku kok ora podeng, mudeng kok podeng ira es. Riris kuwi gemes harda ki gedhe, nesu. Muduan ngondaran kodanan aku. Awis aku mangeyup ana madyane ngemper. Apa ya eneng to madyane ngemper iki ora coba. Wong jenenge golek tembung sing apik. Batut udan mangeyup, wah dirubung cah cilik-cilik, cah pirang-pirang dong witing cekikik. Nang mburine bojoku mingerono delok mburine. Aku gagas bojoku delok mburine nang wong wani nyawang gegere bojoku kuwi nek pancen ana rasa sing ora beres ora bakal. Ayo tak minggir, aku ngono. Tak hurdah kaya manuk tak ketak kaya kidang menjangan. Ayo. Minggir, kaprat tundang saka kene kowe. Bocah iki mangsuli ya bocah lebda ing sastra, mangke rumiyin ngentosi demedule Sang Hyang Giwangkara kingkin kuwi. Ya buang bayi aja ngono wong jaman maju. Demedule Giwangkara. Bareng tak tamatke sing digeguyu ki apa? Pancen anakmu Petruk iki gentalo to. Ning apa? Lah ya ning apa? Lho, lah kok kowe ganti takon, wis genah. Wis jamak lumrahe wong petuk ana di dalan. Takon, iki nakon. Ora. Tinjo Sulaksana. Tejo. Ayo Sulaksana to. Wis sak lumrahe. Pitakon urung semar ganti pitakon. Jroning nalaku iki gagas. Apa sing padha digeguyu dening para bocah cilik-cilik kang sak korap kae iki. Lah kok jebul nalar iki ketemu. Cemara sing diwenehke anakmu mau bubat jaran diwenter biru. Lah sepira panteke wenteran kowe. Bar mudan bres ki rambuté ireng gelungane putih. Wah, aku kalah dhuwur karo bojoku. Aku yen nunggang pit malah digoncengi bojoku ki. Tenan kok. Lumrah nek wong lanang goncengi wong wedok nek aku ora, malah digoncengke. Dirani anake. Kalah dhuwur ki aku. Aku ki ambak wong cilik medhise ndandakke apa-apa kok sesak lho. Wis tak aling-alingi kiwa tengen iki plecet bocah. Aku ngaling-aling kok kene, bocah kok kene. Doalok teng cekikik, mboten nginten bugareng kok nyunggi krupuk. Krupuk apa? Ora ngerti Nungso iblis lanat. Netramu ana ngendi? Aku moh kasar kok mau, nesu kalus kok. Apa sira mboyamulat? Iki dudu krupuk, iki mustikaning krupuk. Kawrana yen bojoku ki widodarining krupuk jenenge Batari Sermiyer. Bocah ting jegigik kae lho. Ayo padha hurta. Lunga saka kene. Ora gelem aja takon dosa Rok Bandawala Pati tak lakoni.
Aku ora kaya ngene iki sebab wis sanga tingkah pratingkahing Petruk kang murang anggering tata krama to. Ora. Agama ngaji. Ini jeneng Widatama. Mritan kembo pakembengan. Iya. Apalan turah bareng do nekat. Ayo, kudu tak celuk Petruk. Kowe iso nglabrak Petruk, kelakon tak pusara astanira. Tenan. Rok Bandawala Pati, binti, genti, binti, gojo, genti, binojo. Ayo, tangkep jojo kantaran Stagen. Bau. Stagen lho, semingkira tak undange Petruk. Modar Petruk. Tak atur kono ngabdi antarane Rama. Yen mengko dadi runti ing penggalih ora ulung sira bakal dinukan. Aja meneh sira mung dadan sapata loro sak wewayanganmu nadyan maju wong sak omahmu. Kalbu anak bojomu mungsuh Rama kelakon nebur. Aku iki tak duwar sapa ora? Bocah iki bapakne diduwar adine, Werene Petruk, lorono ya rono. Lho. Arep ngaturake sing durung tau diaturake aku nyuwun ricik-ricik Banyumasan. Lho, ricik-ricik Banyumasan.
Ricik-ricik Banyumasan iki kudu arep ngecake tari Baladewa. Wah. Tari Baladewa. Gendhing iki sak temene ngendi-endi wis ana mung sing beda jenenge. Yen wewengkon kene diarani lantaran kembang jeruk ning larase Slendra Sanga. Yen Banyumasan ricik-ricik larase Slendra Manyura. Dene sing asline Urama 1 Urama 2 mau pancen ora isi cakepan apa-apa, mung tutukan. Ning katimbang suwung lan ora ngowahi Kang Musana tak iseni nganggo cakepan sak gaduk-gaduking nalarku ya nggunakake basa sing gagrake-gagrak Banyumasan, ngono. Syukur dole. Uripmu wis nyeni tenan. Nah, iya. Apanya seniman ora entuk nyeni, ora coba. Ngapa nimbali aku kuwi? Aku dipraduli kakangmu. Apa-apa? Perkara olehmu akal ukil senengamu gawe cilakaning sedulur. Sik. Aja ngono, Ma. Sadurunge aku arep ngaturake lakon-lakon kang bakal kunjuk panjenengan, bisane gampang dimidhangetke. Sing Urama 3 mau coba saiki ijoan sik. Swara putri tak suwunke biyantu sing asli sangka Banyumasan. Nyi Suryati. Lho, sure dawa. Nganggo disenggaki swara kagong kon ramak-ramak mau. Swarane aja gegeden, Mbak. Semene le. Saiki gender tok men aja cetha, gender karo kendang tok gong wis. Semene Mbak. Ramak-ramak ngono le. Golek mlinjo sokna besek ora nana besek. Ora nana besek Rama. Rama. Golek raja kancane dewa. Kancane sing rukun. Piye mau golek mlinjo diwadahi besek. Golek bojo kancane dewek, ya watone rukun. Saiki genti. Yen golek mlinjo ditibakno nang mbaki, piye? Rama-rama, nggo entuk wae ngono. Sok kena mbaki. Ora nana baki golek bojo apa? Ora nana baki Rama. Golek raja sing kemah. Agus. Hop. Raja ngati-ati. Iki mau golek mlinjo sok nambaki. Saiki golek mlinjo tiba kalen. Ayo isen ono kowe saiki. Men, ora tak ngonokke ndak do. Ora jenggelek wis sore kok mung do layeh-layeh semenden teblok. Sesore kok lampune mati ping 13. Oh, reniku. Wah. Piye, Pak? Kong aku ya wis anu, Pak. Kang dadi kong. Bagus. Ayo golek mlinjo tibaning kalen. Ayo. Aramak. Ayo.
bakalan ora bakalan golek bojo apa kok pisang kalen ramah golek bojo sing dadi sinden ya ora apa to ora kopen. kopen wae bener kowe sur bojo sing iso sinden wah sing lanang dalang sing wedok kesinden kayane nglumpuk ora metu saka omah lho ya wong kebergasan to wibawane ora kaya sing lanang dalang sing wedok sinden lah aku ki ora aku ki petruk bojoku ki ora iso apa-apa lho to aku ki metruk bojoku liyane mung olah-olah ora ning meneh lho ora iso sinden nek puno malah nyanyi lho 10 tahun yang telah lalu kowe iki ngopo mbok wis trima to Bu wah kemajuane mantumu mo tutbre lho tekat-tekatan jam 3 sore tekan jam 3 esuk numpak Yamaha wah ora ketang jane ya wagu nekat numpak Yamaha iki jane gagah kok pucet sayane lho. Iki mau tiba kalen, ya wis cocok. Sing lanang asta dalang, sing putri sinden. Wah, sasi apik ora tau nyang omah. Wis bak lunga terus ora. Bisa uga yen tugase dhewe-dhewe iki pethuke mung ana dalan iki ora. Dalange tanggap dhewe, sindene tanggap dhewe kuwi ngono. Pethuke mung ana dalan lung-lungan kaya glondok kaya aku. Ha niki dhuwit kula Mas, kene. Aku apa kowe sing nggawa? Kula mawon. Ya nyoh, kanen kabeh wis to. Sikae ngreku aja rewel wel kaning atiku. Iki mau golek mlinjo tiba ning kalen saiki. Yen golek mlinjo tiba ning sendang. Awas iki. Remek yo. Sik. Kose alon, aku jane yo serik yo ora. Arep sinden iki jane serik ning ora kewedhu aku. Amung ramak tok ibu ora tau diceluk ora. Ora ya titaing dhewe ibu ya ngono apa. Siwa ya ramak terus ora. Monggo. Aja muni apaan ya ngono. Aku milih-milih dhewe cacat dhewe ora. Lah bojo sing dadi dalang wis tua-tua aku ora sembodo. Tanpa aku apa kowe disandal jinjit. Apa ya. Aku entuk kowe iki aja tok gunani apa gelem aku. Wah, entuk dalang wis tua-tua aku dhewe to. Apa gek aku arep ngepek mara tuamu? Apa? Serik ya aku. Aku tua ora fisikku isih kuat. Apa? Isih genep panca indriyaku. Asare aku telaten legane atiku. Ngeropok dalang wis tua-tua aku dhewe karo ngopo? Sing kandha tuwa ki sapa? Umurku lagi 89, parat ya. Milih di bojo dalang lemis tok. Milik kayaku. Aku karo kowe iki umure ra garaan. Ngono aku laris tok mujek-mujekke patiku ya. Yen ra mati-mati
tak goleki tenung. Karo bojo kok nenung. Ayo pegatan aku kene atiku. Jan tak wis runtut aku entuk kowe iki. Padha seniman. Wis seniman, wis niwati. Bareng seniwen. Kok dadi dalang-dalang wis tua sembada nyonge. Apa tuku pit numpak sepeda wis kuat ta kok. Tenan numpak sepeda kok kene kok njual lek pijete 8 dina 8 bengi. Apa iki? Kowe ya aja padu karo salden. Salden ki apa? Wong wedok nyuara pesinden kok salden lho coba. Pisan aku isih mangkel kok. Dadi lak muni padha senenge ngundha mono. Ngono. Aku mayang kowe ya melu wong. Pesinden aku tak melu. Ora kirong ya gawak-gawake buku. Dalange wis tua-tua ya sembodo serik kok. Fisikku isih kuat mo. Aku bisa berkonkur wani kok aku. Kok nyepelekke karo aku ora. Wis sabar. Tungkung. Sabar kok dadi jatilan ora. Kowe sagu balekke duwite gareng 2.000 apa ora? Wirang aku ki ditebas 50.000 ora ilang tak kandhani. Wirang aku ki ditebas 50.000 ora ilang. Perkara apa? Lho, kepiye to? Jamul wis umun-umun gareng iki teko nyanggonku karo bojone. Ijen. Adik dengaren bisa pisah. Ayo kala-kala bisa kok jadi. Abene ya kaya mimi karo mie goreng. Niki sabab kangen karo adine ya ngono. Peksa gareng nyanggonku dhewe. Wah, syukur. Cahyane mencorong. Apa, Kang? Nah kok mangsulane iki gamblang, Truk, kowe kepengin ra sugih ning ora rekoso. Lho, wae lha iki utut. Ayo ngono ta. Ora neng rek logikane ora gelem. Wong kepengin sugih iki ya kudu nyambut gawe abot. Lah iya kuwi rak kowe, Truk, gareng ngono. Ning aku duwe pusaka sing marakake sugih tanpa nyambut gawe. Pusakane loro, sing siji ana lempengku kiwa, siji ana lempengku tengen. Dadi apa ditokke ya? Lur. Iki oto gendruwo sing siji popok wewe. Lho iki. Oh, tanpa polo kowe iki. Apa? Mula sijine oto gendruwo. Wah, mo. Saliring bakal tememplek kono kabeh. Yang jenenge oto gendruwo to. Bola ting ganteng. Dondomane nganggo kawat barang. Tak padoni. Kok nganggo kawat, Reng? Iya, amarga gendruwo kuwi kulite atos. Nak mung didondomi bola wae bola rampal. Sing siji popok wewe, siji oto gendruwo. Aku takon, ketiasane piye, Reng? Biasane popok wewe kan ditok sunggi. Mengko wong ora bisa weruh kowe bisa weruh wong. Mlebu pasar karek njukuki apa-apa. Piye? Ora keuntungan besar bagiku. Ora. Ning ya kuwi, Truk, gareng ngono. Biyen entuk nggonku, entuk pusaka ki amarga aku ki ya ngenteni tek ing sedulur. 4.250. Lho, dikil loro karo reganing Semara mau. Ayo wis tak tukune, tak tuku. Geleng dit 4.000. Sing 250 tak bayar pancen kok. Nagih geger ya geger. Sempalet kang gareng lunga tak apa. Oto gendruwo tak nggo sabuk, popok wewe tak udungake. Wah. Isih teles popoke mo. Kira-kira bar dikumbah karo gendruwone. Ayake. Gendruwo iki lanang wewe iki wedok kok. Oh wis tau pedhok kowe. Kira-kira dungane wong akeh ngono. Tak sunggi.
mlebu pasar aman. Nah. Ora ning wong weruh aku arek milih sarung apa klambi nyoba sing enteng-entengan sik. Ana wong ngedep tempe tanganku cek nyekel tempe disuntik duk. Lho kok weruh. Tak gagas kok weruh kok. Kira-kira kurang nengah lah kunyunggi. Tak jok kene sithik. Mlaku ana wong ngedep dagangan sego sak wungkus kira-kira. Tak angkat segane tanganku digibeng blek. Sekali tak telehke aman. Ya kok isih weruh, aku gagas to. Kira-kira wewe iki njaluk dijak golek pangan sing berjati ana sarung papat disampirke nyang bango ngono mau cancut aku mau. Cancut tanpa pariwara sarung papat tak saut. Wong sak pasar ngadeg kabeh. Coba. Uyak-uyak mau pentung ngalor ngidul. Lah kok kepethuk cah cilik, Pak. Niku popok kere kok mangke sungguh. Yo, kaya ngono kuwi wirang ndi aku? Karo gareng wirang ndi? Lho. Ya kowe sing tanpa polo lho. Wong genah diabusi apa ning wewe ndi popok iki ora wewe bocah, wewe gerangan kok nggo popok lho. Mula, lho kok mula wong kleru kowe tek mula. Ha iya, lha iya kowe sing kleru. Kalau tak nggo piye utuh gendruwo lho. Sumpeke kupingmu rene yo. Mopok ya aku lho. Kok popok kere dikokke popok wewe lho. Lha tak gagas aku kok ya seneng lho ati kuwi lho. Cek anyep lho. Weh, apa kuwi wewene bar mlayu keringetan tak gagas iki. Tak ambuki pesing. Jadi keringet wewe iki kaya cokak ngono. Ya wong wewe iki dudu wong. Iki saya malah ngandrelke kapercayaanku. Tak sunggi iki meh klenger omahku. Gondo popok kuwi. Yen klenger. Sar coba aku. Bagongmu nyang ndi, Tuli? Kang, arene, Kang. Aku njaluk langgam genti saiki. Lho, ngono. Peloke 6 sing gampang-gampangan. Pelok 6 dawanono dandang kula tibakno langgam setya tuhu. Lho. Bagus, ndang rene ya, Kang? Iya ya. Salah siji ngono. Ana sing mungkur barang ketake tele-tele. Sajaes kentekan gula wedang lagi, Kang. Suara kok ndelpis sajak piye? Gesut gregele ngobahke usus dalem. Sajak ora obah lambene ngeni, wonge ayu, oleh komplit. Dol kesuwan siji urung cukup kan. Wah, guyu wae. Saketing ati. Guyu ngono. Melar mingkus. Tansah mulan. Nino. Ngono lho. Ayo no. Pindha mimi lan mintuna. Ayo nimas barengan tapi wajib. Ketake
tak ragu-ragu ning jane Max Leo. Lho ora dadi ngopo ning rayu. Lah. No, bener bener no, guyu no. Ayo. Aku kang senyo satu pisan kasurake tang 2 menit diteruske lagu pangatak Kang. Lulu jiro lumanem luma bukane ngono. Lagu pangatak. Ayo duete pria wanita. Lho.
iki Ijuan tanpa gamelan aku duet karo Mbak Sarahwati. Sapa kuwi? Sing nyuwara senggel mau lho. Mairahwati. Lho, wis diwangsuli kono-kono kok. Murahwati. Marani Tohira kok le. Ayo, aku sing dadi duete pria tak wangsuli. Hiji, iki bapakne wanci esuk. Neng apa? Teman, kowe tengok-tengok. Lah tak kon ngapa aku nduk? Ngeling ana ing pawon kendiling goleng. Lah iku rak butuhmu. Piye? Tohku? Isen jelas to? Jroning pawon. Ayo terus. No na no ne na ne no lo lo na lo lo na no up. Ayo nomor loro merapok narapat jura lego aku. Iya bener kandamu. Selawase tanpa luput aku. Pamoniku dadi kewajibanku. Awis tetelo. Ning pikiran beras entek bumbu tapis. Yen ngono useng kojur. Ora sanggap to? Kena to? Apa sing kudu tak adol. Terus melih. Dolan. Hop. Dula. Aja kaladok gemblong. Lho, gemblong ke parat. Wong lanang wong paritan dengkul. Pancen kodratku ngene, kowe arep apa? Seneng yen brayatku padha kringsir. Mongko aku seneng nganggur. Yen ngono kuwi Apa sing kudu tak adol. Kok ora cocok sambungmu iki? Lho, lah ora cocok piye? Ayo sing siji sik coba Ijuan. No. Tak wangsulane merobok ya. Mencethok bapakne wanci esuk. bapakne wanci esuk. Ana ngopo? Pancen angger yaene iki umume esuk, angger kowe ngarep yaene sore genah, minger kiblatmu. Merobok ya aku. Wis suwe. Teman, kowe tengok-tengok. Jelas to tengok-tengok iki tak penak. Arep kon ngopo aku? Wong lanang aku kowe ngepek tak pek iki tak mukti mangawi gena. Ngeling ana ing pawon kendiling goleng. Goleng yo men pecah yo men. Yo men kuwi dudu bocahku kok. Lah iku arek butuhmu apa sing kudu tak adol. Ora nek gur iso ngedol tok lho kuwi kok. Panjen sing kelingan aku cakepane gur kuwi kok gelagapan bukune wong sak pasar goleki kabeh cakepane kok. Bocah iki Kang apa sing kudu tak adol. Kowe ora gablek apa-apa ngedol apa ora? Mula. Ono bapakne wanci esuk, ya ini esuk mosok sore. Naten temen rika tengok-tengok Banyumas. Ngono ing pawon kendile jomplang ing goleng. Lah iku kabeh butuh apa sing kudu tak adol. Kowe ganti cakepan ra iso. Oh, menungso ora tata. Sarung wajur sih, Kang. Gitu? Ajur nyuluh kodhok ning opahe tak gawa. Aku nyuluh kodhok iki bebek ya tak gawa, banyak tak gawa. Aku ene wong drep kerinan turu kono ya tak gawa. Wah, aku duyap sing dirahi nggon sarung iki lho.
Weh, wong wedok kok ganas nyang sarung kaya ngono. Ayo olehno aku ngono ki. Omahmu ngendi? Gunung Merapi ngono kuwi. Tak kedhepe ki ra eneng. Di bulane Peri lho. Tak santen iki sikil jaran iki. Mungkin cek wong kok sikile jaran ngono. Bli. Aja swara sumpet ndak kedaut-daut. Parikan. Aja pekenalit ndak kedelarung-delarung. Aja lele lincip ndak kebajet-bajet entuk dening cucut. Ora parikan berjanji kabeh kok. Ayo nyedaki bendaramu supaya kempel jroning penggalih.